Lu wis tangi. Yo wis le, yang siap-siap. Adus, mari jam budale kuliah. Aku hari ini gak masuk kuliah, Mbak. Gak enak badan, demam, pusing, kayaknya masuk angin. Yo iku, oleh-oleh begadang yo iku. Dikandani wong tuwa gak tau percaya se. Angin bengi iku gak apik digawe kesehatan. Sampean ini gimana sih, Mbak? Bukannya ngasih solusi biar badanku cepat sembuh malah ngomel-ngomel. Aku bosen, Mbak, diomelin terus. Masa anak muda gak boleh nongkrong atau begadang? Sing gak boleh begadang itu sapa? Sapa sing gak boleh begadang? Tapi didelok dhisik waktune. Lek meneh wayahe kuliah, ya aja begadang. Lagian begadang itu terlalu penting apa gak sih? Hah? Lek atasane mek begadang jagongan, ngobrol ngalor ngidul, ngabab. Ya lapo begadang? Rungokno ta lamangkane, lagune Roma Irama iku. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya, begadang boleh saja. Kalau ada perlunya, rungokno lagu itu ben-bengi rungokno ambek konco-koncomu yo. Roma Irama, begadang jangan begadang. Telo lelo lelot, kalau tiada artinya. Telo lelo lelot, begadang boleh saja. Ting ring ding ding ding, kalau ada perlunya. Apa sih, Mbak, malah nyanyi-nyanyi? Aku ini sakit. Wong penyakit kok gawe dhewe kok tambah nyente-nyente. Ha? Nah, dikabe iki. Rat, Ratna! Ratna! Diterjen dek ini nanti kabe, kok kari merong bungkus? Wong mak wingi sore lo tukunin 5 bungkus. Lah iki mak, tak kaya umba-umba mang isu. Hah? Kon umba-umba setitik ini tak tolong bungkus, Rat? Iya mak. Aduh Ratna, lek terus-terusan koyo ngene, boro umba-umba bukannya untuk tambah buntung. Ngerti ya kon? Lah aku kan wis ngomong mak, aku iku gak iso umba-umba, tapi sampean ngotot, aku kongon ngewangi. Tapi yo gak ngene carane, Rat. Diterjen dientekno kan yo iso belajar. Genahe awakmu iki lho diciptakno nang bumi kanggo apa sih, Rat? Eh? Dikongkon rabi gak gelem. Kerja leren, umba-umba gak entos. Lek terus-terusan koyo ngene, gak sampai setahun, Rat, emak urip ambek kon mati ngadeg. Yo sepurane, Mak. Wong aku gak kulino tandang gawe. Ancene kulinamu ku mek mangan turun nelek. Mangan turun nelek. Yo ngono iku arek lek akeh dimanja karo makmu. Kon niku yo Rat koyo gedang godhok gerang goblok pisah. Ayo. Nas, ayo badannya tak kerokin. Enggak, Mbak. Lho ya apa sih? Dikeroki le awake iku cek ndang penaan. Enggak, Mbak. Oh, ancen arek iki butuh sak lagu kok. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Dan kutukannya jadi kenyataan. Ting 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 ridho ilahi karena ridhonya. Murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. He manusia sing rada memel, rungokno ibumu. Tak kroi. Ayo dibuka bajunya. Wes ini. Loh, Nas. Katanya kamu demam. Tapi kok badanmu enggak panas sama sekali? Lagi badannya adem kok wong biasa ini loh. Ya kan yang ngerasain aku, Mbak. Kok seolah-olah sampean gak percaya kalau aku sakit? Ya kan biasa lho, demamku panas soale. Ya apa sih? Dikerok iket mang kok umek kaya kaya uget-uget. Mbok ya sing nganteng ditahan. Pelan, Mbak, pelan. Ya iki wis pelan, Nas. Udah mbak, gak usah kerokan. Dikeroki gak gelem. Ya wis kene. Diblonyo minyak kayu putih ae gulune. Cek anget, mari ngombe obat.
Enggak, aku enggak mau minum obat. Karepmu ya apa sih, Nas? Jare loro. Dikiroki gak gelem. Ngombe obat gak gelem. Ya apa kate waras? Aku tak tidur di sini aja, Mbak. Wis makan? Belum. Ya kono tandang mangan. Wetenge cek ana isine. Enggak, Mbak. Kon kok mau ngomel temenan sih, Nas, dino iki? Kerokan gak gelem. Ngombe obat gak gelem. Kokon mangan gak gelem. Jare loro, tapi awake gak panas. Kon sampe alasan loro, bolos kuliah, Delon. Tak idek gulumu yo. Kon gak ngerti ya, ngoroi wong tuwe, berbohong kepada orang tua, iku dosane gedhe. Mak tun, lapo sampean, Mak? Wis ora rejek-rejek omang ngene lho sik ditakoki ae gak ketok tawamu. Ya Allah, Mak. Wong ya aku takon api-api, kok iso sewot koyo ngono jawabe. Sampeyan sing ngamuk nang aku perkara tak siramu ini, ya sepurane sing akeh. Aku gak seneng delok sampean niku bengker ngene mbek Susi. Wis sembolek, gak ro ndasku ngeluh. Luwe! Luwe! Ya ampun, wetengku luwe! Apa sih, Susi? Luwe aku Mbak Lel! Lah iki panganan wis nyepak kabeh. Ono tempe goreng, ono tongkol balado, ono cakangkung, kari mangan. Kok sih bengok-bengok luwe ae yo? Kurang selera aku ambek menune dino iki. Oh, kurang selera. Ya kan nek kepengin panganan sing enak, ya blonjo dhewe masak dhewe. Kok omonganmu nyinggung aku, gak ngergani sing masak modelane? Ya sepurane Mbak Lel, lek omonganku menyinggung, wong ancen nyatane panganane iki membosankan. Ya lek ngono mangan karepmu, gak mangan karep-karepmu. Kenapa sih, Yang? Bojomu iki lho. Lek ngomong nyinggung, ini lho Yang, aku mau makan tapi bosen ambek menune, kurang menarik. Oh. Nih tak kasih uang 100.000. Kamu beli makan di luar aja. Kamu mau berangkat kerja, Rok? Iya, Mbak. Gak makan dulu? Enggak, aku males sarapan di rumah. Mau sarapan di luar aja. Aku berangkat dulu ya, Yang? Iya. Muah. Muah. Hati-hati ya, Yang. Iya. Apa sih nomor itu? Aku salah, kan? Mbak Lel! Mbak Lela! Mbak Lela! Iya, Pak. Nage iuran Agustusan, 300.000. Hah? Gak salah ngerungok, no aku. Iuran Agustusan, 300.000. Cake, Pak. Iku wes keputusane Pak RW ambil rapat Karang Taruna 2022. Lah iyo, iuran 300.000. Emangnya Agustusan dek ini kate ngadak no opo? Dek kampung iki kate ngadak no lomba-lomba ambil pentas seni. Sik, ini lho masalah, iyo. Pentas seni ambil lomba. Lah itu bayar iuran 300.000. Emang lomba ya apa hadiahnya? Umroh, apa mobil Avanza? Wes Mbak Lel, sampean ojo protes ae. Wes kewajibane warga bayar iuran 1 tahun sekali. Sampean gak boten ah. Ngene lho Pak. Warga kene iki kan kondisine ya gak soge kabeh. Mohon maaf, bukannya aku nyinggung yo. Kan ya ono sing serba kekurangan, sing kurang mampu. Apa mereka ku ya sanggup bayar Agustusan 300.000? Ya aku gak mau tahu. Pokoknya kudu bayar. Bayarnya saiki. Meni, ya saiki Mbak Lel. Sanggumun lo aku yo. Ambek acara kampung kene baru kali iki bayar Agustusan acara icek larang temen 300.000. Wong tahun wingi ku lo bayari 50.000, kok cepet temen mundake? Ya bayar Mbak, orang udah kewajiban warga kampung kok. Kan yang bayar semua bukan sampean tok. Jok nyotot, awakmu iku jari loro, jari kate istirahat, tapi gak turu tambah HP-an tok ae. Yo Pak, 300.000 iki duwe pas, gak kurang gak lebih. Mbak Lela, wis tak catet. He, mbok yo suwon ta. Kok iso moro-moro ngale, duwe iku duwe. Mak Tun. Tanggaan. Mak Tun. Nah, dhisik wong iki. Mak Tun.
Apa sih, Pak? Nage iuran 300.000. Iuran? Iya, iuran kampung Agustusan. 300.000, Pak? Ya sih, Pak, lek 300.000 tak golek-golekno selangan dhisik. Apa engko bayar aku tak juwe dhisik di Blastri. Loh, iki lho, krungu dhewe kan? Iki salah satu contoh warga. Iya, Pak, lek sing duwe ono, bayar 300.000 langsung. Lah kok matun? Sik lereng golek silian, golek utangan, apa ya gak saken? Ambekan sapa sih sing ngusulno bayar iuran kampung iku 300.000? Pak RW ya, apa karang taruna ndi tak paranane kene? Jarno Lel, wong akhir kampung kate duwe gawe. Mene lho, Mak, paling lambat. Iya, tak golek-golekno sik. Mesti sana kok timbal mbah-mbah. Aku kok ya sebel ambek wong-wong dino iki. Gak matun, judes. Gak Pak RT, bencekno. Gak Susi, mangkelno. Gak aku iki duwe salah opo? Nas, Anas. Suara Wawan iku. Iya, Mbak, suaranya Wawan. Gak usah menungke niae, Mbak Lela sengkati nemoni. Nas, Anas. Anas lorowan. Hah? Loro? Iya, gara-gara kok jahia itu pendino begadang, nyangkruk, jagongan. Mau dikandani angin bengi itu gak api, gak awak kok. Loro apa Mbak Lel? Adem panas, meriang, demam, akhirnya sampai gak melibu kuliah itu. Pak, aku pamit mau ke rumah Wawan. Wah, sampean gorotok, wong Anas gak popo ngomong loro. Lek loro temenan, sopo sing repot. Kan ku ya apa sih, Nas? Ayo wisanan, ayo wisan. Loh, jare loro. Kok tambah dolen, kuarmu, kuarmu. Jok mulai sisan kon nak, ngembongo nak. Oh jok mulai kon, lek perlu pakaianmu, tak usul nama Wawan kon. Hah? Kok iso bolos kuliah bukannya ngaso jare loro tambah ngeluyur ae. Ya Allah lillah ta'ala. Lapo sih Mbak Lel, kait mang tak rungokno sampean iku lho kok bungok-bungok ae. Kate gak bungok-bungok, kate gak ngamuk. Wong Anas iku lho ya, salah wis gak mlebu kuliah, jare loro, bukane ngaso, tambah saiki mendung-mendung dolen ambek Wawan. Ya wis sing sabar, ancen Anas iku ya kok iso-isone bolos kuliah barang. Mbak Lel, aku kate njaluk tolong Mbak Lel. Njaluk tolong apa? Nyilih duweke apa Mbak Lel? Gaya apa? Tak gawe nyalon. Bukannya awakmu mang wis dikai barok susah to sewu, kan yo cukup dikai nyalon kok sing kate nyilih duwe nang aku. Yo gak cukup Mbak Lel 100.000. Wong facial iku lho regane 99.000. Mek susuk 1.000, aku kate facial ambek krimbat Mbak Lel, agen nyilih duwe 200.000 kok. Gak, aku gak kate nyilih awakmu. Wong kate nyilih duwe gawe hal sing gak penting. Lho, nyalon iku bagiku penting Mbak Lel. Ya Allah Mbak Lel, samenku kok gak eling perjuanganku. Lek mbelani sampean nang arepe luluk mati-matian, atasane nyilih duit 200.000 ae gak dikeki. He, bukane aku medit. Lah awakmu nyilih duit kate digawe nyalon. Lek gak duwe duit, ya ojo nyalon. Lek kate facial gak duwe duit, ra opo-opo apa doae. Lek kepengin krimbat gak duwe duit, kramaso di omahe apa doae. Oh, anjen sampean niku medit pahit pakak. Wong aku nyilih duit iku lho, kok gak percaya? Wedi gak dibayar ta? Bah, diarani medit, bah diarani pahit, karep-karepe. Wong anjane nyilih duit gawe hal sing gak penting. Mbok yo lek gak duwe duit iku gak usah nyalon-nyalon barang. Karoan lek duit itu ratura. Wong kabeh dino iki gak ngenakno nang ati. Gak aku keliru apa lak ngono ah. Kok yo sensi modelane kabeh. Mbak Lel! Mbak Lel lah! Mbak Lel! Iya pak, Loh, Mas Fikral! Wis brok, ngomong o dewe. Ngomong dek jero ono lho. Gak pak, wis terlalu kecewa aku. Terlalu kecewa? Kecewa nang sopo? Ya kecewa nang sampean Mbak Lel. Mosok nang maktun. Lah aku iki lapo? Wong aku gak lapo-lapo kok moro-moro kecewa nang aku. Ini lho Mbak Lel. Maksudnya sama selama ini apa? Menyembunyikan teko aku. Menyembunyikan? Aku gak menyembunyikan apa-apa tekan sampean. Yo gak ono sing tak tutup-tutupi. Alah iso ae. Gak nyongko aku nang sampean. Tibae koyo ngono nang aku. Suwun yo cukup tahu.
Sekala Mas Fikral, dijelasno alon-alon sekala. Aku jan gak ngerti blas apa sing sampean omongno, aku gak ngerti. Sampeyan gak iso ngira saiki Mbak Lel, ono sak sini Pak RT. Sampeyan nganggap aku opo? Loh. Ya aku nganggap sampean wong penting dek uripku, Mas. Opo maneh iki ya Allah? Mas Fikral opo ose? Moro-moro ngomong kecewa, moro-moro ngomong cukup tahu. Sedangkan aku ini gak lapo-lapo ya Allah. Ono omongan apa mana iki ya Allah. Hatiku langsung jelep, sereng, kaget koyok ngono. Dikakoni apa jelasnya moro-moro ngali ya Allah. Mbak Lela, Mbak Lela! Apa sih, Sus? Kok bisa gedor-gedor apa itu lho? Adikku, ojo ngamuk yo adikku. Selamat ulang tahun. Iku mang cuma prang. Iya, Mak, gak popo. Selamat ulang tahun, Mbak Lel. Sepurane yo mang tak kerjain. Makanya aku bingung apa moro-moro sampean ngomong koyo ngono. Aku wedi, Mas. Aku gak ono nutupi apa-apa teko sampean. Iki lho ana hadiah kaya sampean. Buka. Makasih Mas Fikral, kalungnya tulisannya lho. Pakein. Pertama gawe wong sing istimewa saiki Mas Fikral. Saiki potongan kedua gawe sapa? Potongan kedua gawe anak Wanas. Selamat ulang tahun, Pak. Potongan ketiga. Potongan ketiga gawe raimu sing mesti gregetno tapi tak sayang. Kok
Kan oleh aku pokok mengucapkan terima kasih kepada Maktun, Susi, Pak RT, adikku Barok, Ratna, kabeh wis suwun melakukan iki gawe aku. Mbak Lel, harapane sampean ke depane iki njaluke ya opo? Pengene ya opo? Yo, semoga diberikan kesehatan. Amin. Kehidupan sing ayem tentrem. Amin. Dijauhkan dari segala macam musibah. Amin. Lek harapanku, semoga aku ambek sama iso bahagia dan bisa menjalani hubungan yang lebih serius. Amin. Dang Rabi, Dang Rabi, Dang Rabi, Dang Rabi. Yo aku pisang mas, berharap semoga iso menjalani hubungan sing bahagia di sampean. Balel, iki ngadoe. Sepurane yo, Anas mau tak jak dolen, ancen aku dikongkon Anas. Suwun yo Wan. Iya Mbak Lel. Taek. Lah, lapo sih?